Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi Muhammad Jazuli bin Ashmuni wa ila ruhi amma qala al syaikhan wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ku anfusakum wa ahlikum naro wa an usmana. Bismillahirrahmanirrahim. Masih bab apa ini? Tahsinil ismi. Wa an Usman al-Hatibi lan saking Usman al-Hatibi kala ngucap sapa Usman sami tu krungu sapa ingsun Ibnu Umar ing Ibnu Umar yang gulung hale ngucap sapa Ibnu Umar li rajulin maring wong lanang atib mulango tata krama sira ibnaka ing anak ira bulan baleni wae hampir setiap sahabat riwayat berarti pentingnya mulang tata krama fa innaka krana setuhune sira iku mas'ulun den takoni an walidaka saking anak ira ma ing apa madza ing apa madza ing apa adabta mulang tata krama sira adabta mulang tata krama sira ing walad. Mergane sesuk wong tuwa niku ditakoni anakmu mbok ulang apa. Wa madzalan ing apa alaf tamulang sapa sira. Bu ing walad mbok ulang apa konan sing wis mbok ulang esuk ditakoni. Wa annahu lan setuhune walad iku mas'ulun ditakoni an birrika saking baguse sira. Yo di cross check karo anake jenengan sesuk anake sampean yo ditakoni kowe diulang apik apa karo wong tuamu wa tawa iyati lan perwatakane walad laka maring ira ditakoke kabeh di cross check Pak ditakoni anak yo ditakoni wa anin nabi lan saking nabi alaihi salam kala ngucap sapa nabi hakul waladi utawi hae anak alal walidi ing atase wong tuwa iku ayyuh sina yen to bagusake sapa walad ismahu ing jengene walad wa yuhasinu lan bagusake sapa walad mardhaahu ing nggon nyusune walad. Nggon nyusune walad ki ibu. Terutama kanggo wong lanang golek wong wedok ya kudu ana pertimbangane. Ning agama yang menjadi pertimbangan pi 4, 5 liha mergo anake wong sugih walinasa biha utawa mergo nasabe keturunane wong apik li jama liha utawa mergo ayune. Golek bojo kok belas ora ana pertimbangan. Sing terakhir walidi niha mergo agamane. Dari 4 itu fadfar bizatin. Dari 4 itu yang paling utama yang akan membuat bahagia adalah karena pertimbangan agama. Dengan golek bojo pertimbangan bondo ya malah ino wong lanang kok golek bojo mergo bondo kena aku ora usah rekoso dadi ino ya paling kok jenengan dadi babu dadi kongkan konan diweleh lehke kowe rene iki nggawa apa kongkon kok ora gelem nggawa kolor sak isine tok ora nggawa apa. Tapi yang wedok aneh, wong lanang ora nggawa kolor, apa meneh jero kolore ora ono ya ora gelem.
Ya, tapi yo nak wong lanang yo dipahidu. Pak, orang gua apa-apa wing gua kolor, gua sarung, isine tok kuwi kok. Nah, tapi wong wedok nak kei gua warna-warna tapi isine sarung ora iso apa-apa ya ora gelem. Nggih, mulane pertimbangannya kudu ana. Aja mergo bondo tok, aja mergo ayune. Oh, ayu niku ya ragate larang, ya malah duwite nyentek gawe ngragati ning salon. Angger engko jenengan sugih bojomu iso ayu karepe dhewe. Wong wedok ki iso mantes, wong trimo kacamata kuwi nambahi ayu kok jare wong wedok. Ora percaya takok. Wong wedok ki apa meneh kok sing liyali yane apa meneh tangane ana jame. Ora usah gelang jam marai ayu, ora usah gelang mas, gelang-gelangan kae yang marai ayu karena memang apa yang di perempuan itu jadi perhiasan. Mulane jajal kae perhiasan apa wae didol iki mesti payune. Apa meneh saiki ana apa nang skin kae larang regane lima liha walinasa biha nggih walidi niha mergo aga moni mergo nak wong wedok duwe agama mesti iso ngatur keluarga, bisa memposisikan dirinya, iso didik anak, iso napa hormat utawa bekti karo bojo tur ya iso bekti karo mara tuwa. Jangan sering krungu cerita lebay ini mesti masalah mara tuwa karo mantu. Biasanya ngene iki ya sing mantu sing ora duwe agama. Insyaallah nak mantu sing duwe agama insyaallah minimal iso ngerem, bisa menjaga hubungan dengan orang tua. Bismillahirrahmanirrahim. Golek bojo kowe mau, nggon nyusu ya awet bojo kudu golek sing apik. Wa yuhasina atau bini ayu hasina ismahu wa yuhasina lan bagusake sapa walid ada bahu ing akhlake utawa tata kramane walad. Fa innahu krana satuhune walid iku mas'ulun den takoni anhu saking walad yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa muakhidun lan den tatrapi bitaksiri kelawan pebeko fihi ing dalem walad. Pokoke apik eleke anakmu sesuk sing bertanggung jawab wong tuwa. Ana ning pondok ki tenanan ken wong tuane jenengan hisabe sesuk bertanggung jawabe enteng. Wa an anasid lan saking Anas akrimu mulyakna sapa sira kabeh auladakum ing anak-anakmu kabeh. Ya wajar anak iki dimulyake. Mulane wong tua kadang kelatah ngono kae. Ya Allah, wong tua niku nak karo anak apa to sing ora diwehi anak. Betek-beteke pengen anake mulya. Disandangi sing apik, tukoke barang, tukoke dolanan. Padahal dipikir dolanan iki penting napa mboten? Mboten, dipikir penting ya ora sepiro pentinge. Tapi wong wedok cilik kae to anak cilik-cilik wong wedok kae ya Allah. Balik ke pasar nyangking telembungan, balik ke pasar nyangking otok, nggih ta? Nggih, kuwi dolanane cah biyen. Nah, saiki yo nyangking warna-warna, nggih ta? Ngger minggu tukoke klambi. Wong saiki tuku klambi ora usah ning pasar, lewat HP wae iso tuku klambi. Wah, becak-becake anake gen mulya, cek cilik. Orang mudeng orang iso kok sepeda tukoke sepeda. Nggih ta? Padahal cah cilik ya ora tukoke ya ora apa-apa. Kuwi kebanggaan orang tua. Dimulyake kuwi jenengan. Wa ahsinu lan bagusna sapa sira kabeh adabahum ing adabe auladakum. Ya dimulyake tapi ya kudu diulang sing apik, aja diumbar. Anak kok diumbar akhirnya ora ngerti ndi sing bener, ndi sing salah. Ahraja ngetokake bu ing hadis sapa Ibnu Majah wal Khatibu lan Khatib. Kala ngucap sapa Al Munawi Pak Munawi bi antu alimu lawan yen to mulang sapa sira kabeh bu ing aulad riyadhatan nafsi ing bersih awak, diulangi kebersihan nggih.
Aja trimo adus tok ya, tapi kebersihan kuku, kebersihan telinga, aja nganti kuping ketang ora ketok kuping lali ora di kon ngresiki. Ya disediani katen bat. Diresiki aja nganti kuping kokoken. Tahu mana reget ya rumangsane orang legewa kuping itu sampai leteke ora genah anu gulu nganti ana kokot bolote ya to pirang-pirang dina nganti ana kalunge to ana kokot bolote ya diwarai ya to nek cah pondok insyaallah ya mbon nang kokot boloten kok ora anak saiki kebersihan badan ya toh sikatan barang kuwi termasuk kebersihan badan. Bu kisah sikatan wong pira iki. Do sikatan apa mboten mbak yo kelino umpama ora gelem adus wisi kata. Sikatan ngono lho. Alasane iki mongko sikatan poso, kok bar buka ora klegewo lali sikatan wis dina blas ora sikatan yo mesake. Nganu kok ngamalke sunai Nabi kok ben entuk fadilah poso kok. Nabi nak sanjang jarene napa ambu cangkeme wong sing poso kuwi kaya ambune warga kok. Lah yo kuwi sesuk ning warga. Nek saiki yo mobat mabit kancamu sing ana sikatan nang sikatan. Mbok iki jajal sing sikatan ngacu mola akeh sing ora sikatan. Mbak-mbake sikatan ora? Mbak ngerti nak cah wedok ngerti ora sikatan. Nak cah lanang kuwi ndableke cah lanang ijek dimaklumi. Mau cah lanang ndablek ya to. Ya nak cah wedok kuwi yo ngisin-ngisini to. Nak dadi kaya nanti opo kaya ambune kotak-kotak nanti kan. Wa mahasinal akhlaki lan baguse piro-piro akhlak. Lan iki termasuk kebersihan diri niku kula iweke mbak-mbak. Stiti dengan kebersihan alat nguyohi kuwi, nggih. Sing diresiki tenan. Karena apa? Wong jenenge barang celempit. Barang celempit koyo ngono ki ya mesti nek ora resik akhire tumbuh jamur. Ya Mbak ya. Diresiki tenan, sempak kuwi salin. Esok salin, engko sore utawa bengi salin. Rong dina kok nganti ora salin kuwi piye? Diresiki tenan kuwi kaya ngono kuwi peralatane wong wedok kok ya. Wong sing digoleki wong lanang ki ya kuwine kok. Nak kono ora mbok jaga ki rak ya eman ya wa tahriju lan mentokake sira hum ing aulad fil fadhaili ing dalem pira-pira keutamaan wa tamronunan mulyaake sira hum ing aulad alal matlubati ing atase pira-pira perkara kang den purih asyariyati kang bangsa syara ya diulangi syariat diulangi fasolatan iku saka dasar ning omah anak ora ngerti yo kulino dijak mangkat walam yurad lan ora nolak apa ikramuhu mulyane aulad bizinati dunya kelawan pepaese dunya ya memang mulyane anak ki mergo pepaese dunya ana cah cilik cah wedok 6 tahun 5 tahun kadang wis nggone mas-masan ya napa mboten Mbak mungkin dinggone gelang emas dinggone kalung emas dikei ali opo piye mulane mulyane anak ya tergantung mulyane wong tuwa mergo bondone wong tuwa otomatis dinikmati anak saking turah-turahe iki lho cah cilik wis dinggone napa mau ali emas dinggone gelang emas nganti ono mergo niku wa syahwatiha lan pira-pira syahwate donya kepinginane donya wong saiki ngger minggu jak piknik
Tumake odong-odong gersore napa mboten. Lah wis teka delokno ke odong-odong sing ngebaki ibu-ibu karo anake dulang kowe iki lho dulang ambek numpak odong-odong. Saiki ana tren baru. Nanti akhirnya mie ayam odong-odong tapi di situ ambek jual mie ayam. Apa to tawake wong wedok sing ora gelem. Kabeh tawake wong wedok iki mesti gelem apa meneh kaitane karo anak. Mulane niku jenengan yo syukur mulane nak wong tuane jenengan bondone turah ruah iso memberi fasilitas dunia yang cukup kanggo jenengan. Tapi sing ora rasa kuwatir golek dhewe. Saiki dadi wong sing hebat dan sesuk jenengan iso mulyake awake dhewe ya iso mulyake wong tua. Warisan kuwi yo enak tapi tetep ora enak wong ora usaha dewi. Wal adabu utawi adab iku istiqmaluma amre gunakake barang, gunakake perkara, gunakake yo barang wae. Amre gunakake barang yung madu kang den puji apa apane kaulan pengucape wa fi'lan penggawene. Wastima ukhisolil khairi lan dadi kumpule pira-pira pekerti kang bagus. Awadul asya'i utawi ngelehake pira-pira suwiji. Ku kabeh ana adabe. Semua tingkah laku baik ucapan, baik perbuatan atau yang lainnya itu yang menyetir adabe kula jenengan sami. Nah adabe kok apik ya ngomong iso basa. Nah adabe ora apik ya ngoko basa kuwi ora iso kok apa meneh sing liyane. Maudhi'aha ing panggonane asya. Nanti misalkan mengembalikan sesuatu, membalike barang kuwi yo adab. Gitu. Iya ana barang kudu mbok simpen ning ngendi, kudu mbok toto ning ngendi. Ana barang srengkah iso dadi rinsik apa ora kuwi ya mergo ana sinaune. Nek ora iki lho wong wedok padha-padha wong wedok ana sing kamare rapi, ana sing lemari lah, ana sing lemarine rapi, ana sing lemarine awut-awutan. Ya niku tergantung teh wong tuwa didik biyen. Awil akhdhu utawa ngalap bimakarimil akhlaki kelawan mulyane pira-pira budi pekerti. Awil wukufi utawa kandhek, awil wukufu utawa kandhek ma'akuli mustahsinin sertane saben-saben perkara kang den wilang bagus. Au ta'zimu man utawa ngegungake wong faukaka ana sak dhuwure sira. Faukaka kang ana sak dhuwure sira termasuk hormat karo orang yang lebih tua, mbok gurune, mbok wong tuwane, mbok sedulure. Pokoke ger luwih tuwa umure saka awakmu kudu dihormati. Warifku lan welas biman kelawan wong dunaka kan sak ngisor ira. Dengan sing sak ngisormu kuwi diwelasi, karo sak dhuwurmu hormat, sak ngisormu welas. Awid dzarfu utawa nglakoni perkara. Awid dzarfu utawi nglakoni perkara kang bagus. Wa husnul tanazali lan baguse wa husnul tanazuli lan baguse omah, mesti omahe rapi. Ya resik. Ya resik ya rapi, ditempatkan sesuai dengan tempatnya. Ya sewu kadang ben ketok nak duwe kulkas kadang ya kulkas panggonane ning ruang tamu. Ning desa sok ijek ngono kuwi nggih diketokke kabeh nganti magicom wae kayak ning lemari. Napa kae lemari pajangan magicom, lemari pajangan isine ana magicom, ana barang ya ditempatke sesuai panggonane lah. Ora kudu sing mbok duweni kudu didelok, dingerteni koncone. Au mujalasatul haqqi utawa panggonan lungguhe makhluk ya berarti ruang tamu. Ruang tamune ya ditata sing apik,
cara omah nggih ala bisa disidki ing atase dasar temen wa mutalaatul haqaiqi lan ningali pira-pira perkara kang hak bikin ala iki kelawan megot pira-pira perkara kang kumantil ya ngeker hawa nafsu ya carane sesuai kebutuhan bukan sesuai keinginan. Butuhmu apa? Jangan hanya karena mripate pengen terus dituku. Kabeh dituku tapi ora butuh ya umpama panganan ya akhirnya ora kepangan. Kala ngucap sapa ba'dul arifina sebagiane wong kang arif al adabu utawi adab iku tobakotun pira-pira pangkat fa'aksaru mongko utawi luwih akeh fa'aksaru tobakoti adabi ahli dunya mongko utawi luwih akeh pira-pira pangkat adabe utawa tingkatan adabe ahli dunya penduduk dunya fil fasohati ing dalem kongan wal balaghati lan balagha wa hifdzil ulumi lan apal pira-pira ilmu wa asy'aril arabi lan apal pira-pira bahasa Arab utawa syair Arab wa adabu ahli dini utawi adabe penduduk agama ahli agama iku riyadhatun nafsi bersihake awak wa tarkus syahwati lan ninggal pira-pira syahwat. Ini termasuk adabe wong ahli agama kuwi jaga awak, jaga syahwat. Wa adabul khawasi utawi adabe pira-pira wong kang khusus. Iku taharatul qulubi bersihake pira-pira ati. Nanti adabe sing wis khusus ora trimo kaitane mbek donya, ora trimo kaitane ambek nafsu ambek hawa nafsu tok tapi kapitane ambek jaga ati wa qalalan ngucap sapa Al-Ghazali Pak Ghazali as-sobiyu utawi anak iku amanatun amanah anak kuwi amanah kudu dijaga mulakno inda abihi ing dalem sandinge bapake sobi wa qalbuhu utawi atine sobi iku jauharatun kaya inten. Artine anakmu sing bar lair kaya inten. Nafisatun kang edi. Edi itu apik banget. Indah sekali. Di atasnya khair. Khair kuwi apik, tapi sak dhuwure khair apik sing sak dhuwure khair jenenge nafis. Sadzijatun kang bersih atine. Kholiyatun kang sepi. Angkul linaksin saking saben-saben ukiran makane kulul mauludi yuladu alal fitrah setiap anak tuh suci arep diukir apa ya terserah wong tuwane wa suratin lan bentuk utawa gambar wa utawi kalbun iku bilun kang trimo likul linaksin maring saben-saben ukiran arep diukir apa anakmu? Arep diukir ahli dunya, ahli agama, apa pinter nyanyi, padha-padha nyekel mik iku apa diarepkan pinter nyanyi, apa pinter ngaji, apa pinter dakwah terserah wong tuwane. Wa ma'ilun lan condong ila kulli ma maring saben-saben perkara yu malu kang den condongake apa bihi sobi ilahi maring ma arti condongke ning opo ana cilik gawe cah cilik ya ana sing dileske renang ana sing dileske apa meneh nyanyi ana sing dileske sing lenggat-lenggot mlaku kuwi apa mbak jenenge fashion show ya tapi ana sing dileske ngaji terserah wong tuane iki arep diukir dadi apa fa'in udan nuli lamun dan bebasake sapa sobi al khaira ing kebagusan fa'in udan nuli den biasaake sapa sobi al khaira ing kebagusan dibiasake
lakone apik. Wa ulima lan den mulang bagus sapa sobi nasya'a mongko berkembang tumbuh berkembang alaihi ing ngatasé khair dikleno apik bocah ya apik bocah cilik dikleno awit omong wis basa ya engko omonge basa diajari nutup aurat ya pakaiane ya sopan wa syara lan nyekutokake sapa sobi wa syaraka lan nyekutokake sapa sobi fi sawabihi ing dalem ganjarane khair abawahi ing wong tuane sobi ya wong cilik nglakoni apik sing entuk ganjaran ya termasuk wong tuwane wa in uda lan lamun den biasaake sapa sobi asyara ing Allah tapi cah cilik kok dibiasake Allah dibiasake ngomong kasar dibiasake tangane napa niku tangane entengan gitu entengan ora enteng gawean cah cilik kok malah diajari kadang ana wong tuwa nak kancamu tukare kancamu balas kancane jenggung yang melu jenggung kancamu jiwit ya gentin jiwit kadang kan ana wong tuwa didik anak sing ngono kuwi wa uhmila lan den tinggal sapa sobi ditinggal syakia mongko cilaka sapa sobi wa halaka lan rusak sapa sobi ana hati-hati mereka mane bocah kuwi kuat banget kalau diulang sing apik dikai pendidikan sing apik wa kana lan ana apa alwizru dosa iku firaka batil kimi ing dalem awake wong kang jumenengi bihi kelawan sobi wal wali lan wong kang perintah utawa wong kang nguasani alaihi ing atase sobi mergo sing tanggung jawab bocah nek wong tuwa ya waline wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono dhuwur mau Qalal Ghazali yo kabeh dhuwur we mau cikuke Qalal Ghazali wae wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono Qalal Ghazali kala ngucap sapa al-qadhi Abu Bakrin ibnil Arabi ya Abu Bakar bin Arabi rahimah mugi melasi ing Abu Bakar sapa Allah Gusti Allah fi kitab Muraqiz Zulfa ing dalem kitab Muraqiz Zulfa lahu keduwe qadhi qala wa qala ngucap sapa Ibnul Haji Al-Maliki qad qala teman-teman dawuh sapa Allah taala ku ngreksaha sapa sira kabeh anfusakum ing awak-awakmu kabeh wa ahlikum lan keluargamu kabeh naron ing neraka wa mamalan kaya apa kana ana sapa al abu bapak iku yasunu ngreksa sapa abu ing sobi minaris minarid dunya nggih minarid dunya saking genine dunya iku sing ngreksa sing kudu njaga ya Pak yen anake ning donya ki aman slamet ora nglakoni maksiat fayam bagi nuli prayoga apa ayyasuna yen to ngreksa sapa abu ing sobi mim napa kuwi mim minaril akhirati saking genine akhirat apa meneh aja nganti kena geni akhirat ya neraka anak ora salat ditoke ora poso ditoke alamat padha wae jebloske anak ning neraka wa utawi ayasuna minaril akhirah aro minarid dunya sing ana aula wa utawi ayasuna minaril akhirah niku iku aula luwih utama meneh anake dijaga aja nganti kena geni akhirat wa siyanatuhu utawi ngreksane utawi ngreksa sobi ing
naril akhirah iku bi ayu adiba kelawan yen to mulang tata krama sapa hu ing sobi gen ora kejegur ning geni neraka ya diulangi tata krama wa yuhadziba lan tegese den hadziban iku napa nggih tinggal sik nggih wa yuhadziba wa yu'alima mes sejenis niku nggih maknane wa yu'alima lan mulang sapa hu ing sobi mahasinal akhlaki ing baguse pira-pira akhlak wa yahfadhu lan ngreksa utawa njaga sapa hu ing sobi minal kurona saking pira-pira kanca kancane ya goleke kanca aja sembarangan goleke kanca sing apik asu ikang ala ana kanca elek ya sengeni kandhani aja awur kae yen awur kae terus ngene ya dikandhani aja ditoke wae wala dalan ora biasaake sapa hu ing sobi atana ama ing enak-enakan hedonisme enak-enakan mangan kudu enak klambi kudu apik HP kudu apik motor kudu apik padahal wong tuwane wis gaweane direwangi meme geger direwangi sikile jeber tapi nak njaluk kudu apik kabeh wala yuhabib lan ora nyenengi sapa ora ngei kesenengan sapa ilaihi maring sobi azzinata ing pepaes ora usah kei barang-barang sing apik wa asbabar rafahiyati lan pira-pira sebabe enak-enakan fayudayyi'at mongko niat-niatake sapa sobi umrohu ing umure sobi bocah cilik wis diklino sandang saknyat sak njaluke dituruti ra apa-apa kalau diikuti dengan akhlak yang baik dan prestasi fitola biha ing dalem nyuprih rafahiyah iza kabaro ing dalem iza kibaro ing dalem nalikane gedhe sapa sobi ya akhirnya wong klino dicukupi yo gedhe ra iso obah kaya pitik horeng pitik putih yang ora klino golek pakan ya akhirnya ora dipakani ya mati wayah luku lan rusak sapa sobi halakal abadi kelawan rusak selawase klino dicukupi ya akhirnya ora iso total cara manuke baliam balik prayoga apa ayura kiba yen to nginjen sapa hu ing sobi min awali amrihi saking awal perintahe awal perkorone sobi fala yuzgilu nuli ora nungkulake sapa fi hadonatihi ing dalem rumat sobi wa irdhaihi lan nusoni sobi ilam ro'atan kejaba ing ibu solihatan kang bagus biasanya so kerja sama didik ngono kuwi ora wong wedok sembarangan ya wong wedok sing solihah mutadayyinatan kang merdi-merdi netepi agama ya sing duwe agama tak kulu mangan sapa imro'ah al halala ing barang kang halal. Mergo wong wedok sing saleh ya mesti didikan dari orang tua yang saleh. Awit mangane ya mesti dipakani barang sing halal. Ora umi wingi napa pesene? Mandikanlah anakmu dengan 3 air. Pertama air susu, kedua air keringat, yang ketiga air mata. Mergone fa innal labana niki krana setuhune asi air susu ibu alhasila kang den hasilake
minal haromi saking barang haram. Susu sing dinyut cah cilik saka ibuke yang dihasilkan dari barang haram, mergo pakanane haram utawa saka hasil kerja sing haram iku la barokata. Ora ana barokah iku maujud fihi ing dalem laban. Mulane wingi wis pesen mandikanlah anakmu dengan air susu. Susu warnane putih, goleke rezeki sing halal ben barokah. Fa iza waqa'at nuli ing dalem nalikane tumiba alaihi ing atase sobi apa nas'atu sobi munda-mundake bocah ujinat kang den adoni apa nas'atu sobi tina tahu ing endote haram fayamilu mongko condong. Maksudnya anak kok dikei mangan karo barang sing haram ya bakale condong apa tabuhu perwatekane sobi ilama maring perkara yunasibu kang runtut utawa berkaitan apa ma al khobaisa ing pira-pira perkara kang jember. Ya akhire angel aturane mergo sing dadi geteh barang haram. Wa mahmalan kaya apa badat pertelo fihi ing dalem sobi apa mahoyilut tamyizi nyekro-nyekro perbedaan payam bagi mongko prayoga apa ayu hasina yen to bagusake sapa muraqabatahu ing ngawasi sobi diawasi tenan. Wa awwalu zalika utawi kawitane mengkono-mengkono badas fihi iku zuhuru awailil hayai pertelane pira-pira kawitane isin. Yo nek kanthi orang duwe isin makanya napa nika al haya'u minal iman. Gerwong ijek duwe isin berarti ijek ana imane. Fa idza kana nuli ing dalem nalikane ana sapa sobi iku yahtashimu ngrasa isin sapa sobi wa yastahi lan tegese isin sapa sobi. Cah cilik duwe isin, cah cilik ora duwe isin ya gedhe dablak dadine. Wa yatruka lan tinggal sapa sobi ba'dul af'ali ing sebagiane pira-pira penggawean palesa mongko ora ana apa zalika mengkono-mengkono yahtashimu iku ilal isyraki kejaba krana iku ilal isyraki nuril akli kejaba krana mencoronge cahayane akal. Jadi isil berarti akale urip alaihi ing ngatasé sobi hatta ro'a sehingga ningali sapa sobi ba'dzul asyai ing sebagiane pira-pira suwiji kopi haten kang ala wa mukhalafatin lan nulayani libadiha maring sebagiane asya fasara mongko dadi sapa sobi iku yastahi isin sapa sobi min syai'in saking suwiji-wiji. Wong nak duwe isin kene wong cedhak, wong sing ora apik wae isin, nyedak panggonan ora apik ya isin. Duna syai'in ora suwiji-wiji kang liya. Wa hadhihi utawi iki yastahi min syai' iku hidayatun pitutuh minallahi saking Allah. Wong sing duwe isin berarti entuk hidayah saka Gusti Allah ilaihi maring sobi wa bisyaratun lan bebungah tadulu kang nuduhake apa bisyarah alal akhlaki ing atase akhlak wasifa was bisyaratun wasifaul qalbi lan beninge ati. Jenduwe isin berarti atine resik, atine bening. Wa huwa utawi sobi iku mubasyirun dan bebungahi
bi kamalil akli kelawan sempurnane akal. Berarti akale sempurna, ora kurang, ora 29. Indal buluhi ing dalem nalikane tutup ya dewasa maksude. Fasobiu mongko utawi bocah al mustahyi kang isin sapa sobi layam bagi iku layam bagi ora prayoga apa ayu malayen to den jarake ditokake sapa sobi bal yu ana balik den tulungi sapa sobi. Bocah aja dijarke, aja dilulu iki bocah ora ngerti. Ala tak dibihi ing atase mulang adab ing sobi. Ala tak dibihi ing atase mulang adab sobi. Aja ditoke, aja dicuekin, kudu cerewet lambene ibu. Bi kamali hayaihi kelawan sempurnane isine sobi. Wa tamyizihi lan tamyiz ki iso bedake apik karo elek. Wa tamyizi lan dewasane sobi. Wallahu a'lam bishawab wal khata.